Dan samar pamor Singumaya winarya sining bentang Pindo pesantren sumusupeng rasa jati awet nang as tawas kita. Oh, awak tidak asu, tawas kita. Oh, awak tidak asu, tawas kita. Rahayu, rahayu satu mati. Orang gogat. Gara-gara ngomong semedi, ayo aku padaku gogat. Murid kono kebro juga. Pancen kabeh pitak suwaja. Nganti kena maksime iki tak jegarken kakangku. Regono wigati. Wigatine ora ono liya, aku kudu njaluk nyawamu ora begitu. Kowe kepengin nyawa Pancen. kena. Waton kowe bisa ngalahke aku kena jalukan nyawaku. Sopo
tresnani. Kowe lan aku iki lagi nganten anyar kok malah mati. Kok mati? Kok mati? Yo, aku bakal budidaya. Kok menawa ana sakti wong ngene iki ana banyu kanggo nampa kowe. Bakal bisa mati karo banyu. Enten ana sapa. Jadi sampai kita amusi, aku yang mati, dengan gue kayak gak mati. Kok mati? Ciloko, mati. Banyu kok mati. Kok mati? Ning sisih kono ora ono banyu. Ning kowe aja kuat. Aku bakal bisa golek banyu kanggo tampa kowe kok mati yo. Terono. Jadi aku kira sakit, tapi kalau aku kayak orang kata, nanti kamu bingung ke aku, supaya aku tidak sama mana. Kok mati? Kok mati? Kok senengane ngapusi. Aku sih ngomong. Iya dong. Aku mau Suprio. Ono semapan kono kok ngarah rene. Ya wes. Masalah begador. Nanti aku tuh tidak kayak kono. Kenapa aku tuh mau juga kesempatan. Mati. Bisa, aku ini memang ini. Sepiro tuh gede tresna kamu tuh kemana? Yang kowe nodi kaya apa? Bajo. Kok yen ngono apa maneh kowe? Gunku namanya sekali saya. Kowe itu makan pati. Sopo Bang Kela? Itu, sama ini rasa dadak khawatir. Aku iki wis setia, aku wis jaduk. Aku percaya yen kowe iki sekti mergo igone proporsi. Ini ono ing tukang sewu. Sopo sembarangan kene kok. Cumane bakal di sampean. Paribasan ra kok sampean aku ra bakal kalah kok kakak. Jadi kowe wis dadi bojoku ning kowe durung percaya. Sepiro gedene katresnanku kelawan kowe. Ora ora kakak. Ning ngene aku wis percaya. Sepiro kula gedene tresnamu kan. Ning nyatane tresnamu marang aku ya ora batin kok kakak ngomong. Sopo to sing kelaan lawan. Yen karangan kaya ngono, marang kowe katresnane bojoku sing katresnane. Ngono ya ora pinter ya aku kakak. Ning jagat kira-kira muga-muga bisa dadi bojo selawase kakek-kakek lan Ler Kartika
Tenane tekaku ning papan gunung kene iki aja mbok anggap yen to wong tuwa iki ganggu marang kamardikanmu kudu padha seneng. Ya, Boten malah kakoro. Kulo menika belum sangat dimakan panjenengan. Boten kados padatan panjenengan kok tidak.
pun sakit dengan lakukan. Ayo pancen ana wigati kelawan kowe ana bab-bab sing bakal ngantarake marang kowe. Kemudian wonten ing kados magepokan kalawan kula. Monggo panjenengan katakan. Yo ngene, rombongan. Sawising kowe kakon dadi anak mangku. Kowe sawijining murid nganti tak pek matu mergo sapa senenge ngati. Kowe dijeneng siswa sing tansah bangun miturut marang reh perintah Gusti. Mula nganti jiwa tak pek matu. Matur sembah nuwun. Ya mung wae sawising kowe iki wis bebrayan kawan Surabaya. Iki yen kowe isih tansah gumulung ana ing petapan grojogan sewu. Mbok menawa iki ndak ibaratake kaya dene kodhok sing manggon ana sajroning bathok. Ora ngerti lor kidul etan kuwak. Mbok menawa bisa ndadekake kurang wawasan. Mongko jiwa wis ndak ngelek marang saling reh aji daya kawijaya. Aji kanuragan. Dadi yen iku ora mbok cakake mbok menawa ing mengkono iki mustra ngetara sing kudune sawising sira wis dabeni kabeh ilmu daya kawijaya iki kudu mbok gunakake. Inggih Bapak. Sasampunipun kula menika dados bojonipun Bapak Patni. Ya, Ingkang dados angan-angan kula. Menika perkawis anggen kula menika nyukupi kaliyan Bapak Patni menika kados pundi. Menika tasih tumondok wonten ing padukan grojogan. mula jeneng wong lanang iki yen wis gelem omah-omah utawa salah kira iki kudu tanggung jawab marang bojo iki kudu bisa ngayomi ping pindhone kudu bisa ngayomi lawan bojo mergo suwe saya suwe nggon omah-omah lawan bojo iki mesti menggone bakal dadi anak. Ayen kowe wis lakon anak-anak mongko kowe durung duwe pegawean sing matur. Iki jenenge kowe bisa mulyakake bojo lan anakmu bisa. Inggih Bapak. Wit menapa kula menika sampun sumpah kaliyan Bapak Patni. Yen mangkenipun Bapak Patni dados bojo kula. Tapi kula ayomi sakumpulipun kula badhe tanggung jawab kaliyan Bapak. Nanging kados pundi anggen kula menika kados pedamelan pamila Bapak. Kulun kula prapating panjenengan anggen kula menika kados pedamelan Bapak. Ya, waton kowe gelem manut apa kang dadi pituturku mbok menawa mengko kowe bakal bisa gayuh kamulyan. Inggih. Ini Ronggo Gadung ora teges aku nunjung lawan kowe. Aja mbok anggep yen to aku ki ora seneng karo kowe. Iki mung kanggo syarat sarana supaya kowe mengko bisa oleh pegawean kang matur. Kowe ndak kongkon tumuju ning kraton Majapahit. Ing kono kowe sunta ana ing kraton Majapahit ngersani Sang Prabu.
Kertarajasa Jayawardhana. Tingkat kaping 7 aku go bakal titip lawan kowe. Iki kahananing pusaka Kiai Kolonajah kang wis sawetara dikianis saka lantan gedung pusaka ing Kraton Mojopahit. Iki mengko aturna pangersaning Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Mbok menawa kanthi sarana iki kowe ing mengkone bakal pinapa gonmu Surita pinangka dadi prajurit ing Mojopahit. Matura ana ngersaning sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana yen sira iki jutus lawan Bapa Resi Supa Mandrani ing Petapan Grojogan Sewu. Ning aja kowe ngaku yen kowe anak mantuku. Kowe kudu ngaku yen kowe murid. Sedaya pangapunten panjenengan kula bakal Surita wonten ing Kraton Mojopahit kaliyan nyuwunake sapa piye Sadurunge budal kowe ya pamita lawan bojomu sira Bohati. Ngono, pamit. Kobatmu mesti ora noleh barang palingan ini. Mergo aku kadung sumpah, aku kudu bisa ngayomi lawan kowe. Bisa tanggung jawab, aku kudu golek gawean. Bisa ngilangin kabeh bangka. Bulan aku lakukan yang bisa Tercapai sokongan keluarga.